Ndang Ibu ndang ngomong. Iki ngomong Ibu. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Betul. Kita berjumpa lagi di konten dari pagi ini. Pokoknya buka kulkas. Enek apa ning jero kulkas? Ternyata Ibu menemukan kerai. Oh, iki kerai kan. Iki kerai ya. Terus menemukan tempe. Di. Dono to. Ini pemirsa tempenya loh. Nek nyoteng Ibu aja Ibu etok mbok soteng sing dimasak ki apa? Aja cedak-cedak ya malah gak. Ini loh pemirsa masaknya Ibu. Maksudnya Intan rondok jauh, soalnya engko sing mbok konten kuwi malah mau irunge Ibu, dadi mundur ketokno Masakane. Ini masakannya pemirsa, masak apa Ibu itu? Iki koro. Oh, ini koro. Iki kerai. Ini campuri terong. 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 Lah sing kemarin Ibu pas nyambel tahu, Ibu ora sambok ketokno, maksudnya sing diketokno bahan-bahane iki. Ya wis Intan sing tak soteng. Enggak Ibu ae kok. Nek tak soteng emoh pemirsa. Wis biur aku. Lho lah kok mbliyur terus piye? Mah, biur. Wis rondok mundur neh. Mundur. Maksudnya diketokno bahan-bahane iki lho. Nggih. Ngono iki dikelolode ya enak. Wis ketoke kok lodeh-lodehan rondok mbliyur ya kaya Intan. Intan dijak soteng ya mbliyur jare. Biur. Iki terus ape tak masak sayur asem lho. Iki di sambel terong kok bengi enak. Jadi sing dimasak sayur asem karo ambek kerai lah ya. Enak iki yo an. Iki teronge mbok sambel kok bengi terus dipenyetno telur. Enak kan? Terongnya digoreng. Dipenyetno penyetno iki. Ibu tak syuting. Ojo syuting, ojo Ibu, iki nek ketokno, iki nek lho. Ya maksudnya Intan mandek rono. Oh, ngene. Walah, piye ya? Ya wis nyang Intan sing genten tak syuting tak kei contoh. Nyang Intan sing ngoceki karo ngene. Intan koceki karo ngene. Meti lombok aja kuwi engko malah kena peso aku. Aja. Meti lombok tok ae sing mbok pengen. Aja kuwi engko malah kena tanganku. Ya belajar le. Lah nek hati-hati yo gak kena to, Nduk. Aja pokoknya aja. Aja pokoknya aja. Dene trauma pemirsa. Saiki ketokno Ibu tak mundur. Tapi iki ketok ya. Iya, iki ketok. Nah. Pertama Intan kuwi nek sing nyoteng Intan saya mbliyur lah piye. Kadang iki tak jak syuting ya moh nek omah kudu gelem pemirsa kok tapi yo gelem dhewe. Apa aku tripod, Dok? Intan tak syuting. Tapi aku meti lombok aja kuwi aku wedi peso. Trauma itu perkara cotton bud. Cotton bud nek cilik kuwi dolanan cotton bud. Masuk ke dalam telinga. Iya. Terus tak gowo ning gone Pak Pur. Terus gak ternyata wis masuk sampai ke hidung. Terus beberapa hari kemudian terus keluar dari hidung dijabudik Susi. Sampai saiki trauma nek ngerti cotton bud Intan. Maksudnya rawani dolanan cotton bud dhewe ngresiki kuping, mesti diresikno Reva nek gak Ibu, nek gak Mbak Indah. Yang kedua peso. Dolanan peso. Pimes zaman biyen apa ya cutter. Kena tangane kepiris geten terus koyo trauma ngono rawani dolanan peso. Tapi belajar nduk ngalon-alon ngene adeke. Intan apa yang nganuni lombok ae? Aja kuwi mah. Ya wis. Ayo sek. Tuh. Nah, pemirsa, Intan medhiki lombok Ini ya. digelemi ya, byung kabeh. Terus sampai masuk ning kene. Sampai ning kene kabeh. Ya toh iki meng kerai karo koro di sayur asem. Sak cukupe wae lah. Nah, kuwi ketok kono kerai koro karo dong telo jane ya sewedep ya Tan ya. Nah, kuwi petiki. Nah, dipetiki to. Terus iki didekek sampah lah. Nah, Ning kene. iya lah. Iki barang dipilihi, Duk, sing api-api.
koyo ngene iki bosok-bosok dibuaki. Suntek kok kene. Wis dibuaki. Oh, disuntek ning kene kabeh, mbok pilih ya arepan. Oke. Jadi kok ada sing resik wae. Kuwi mbok lapisi ora apa-apa. Iki lho, iki carane ngene lho, dicupuki kok. Aja dibanteng-banteng to. Sing krai iki didhewekno to, ning ada sing cilik mau lho, Dok. Iki lho tolong ah. Iki krai masukno ning kene ambek tomat. Sing kono khusus lombok. Iya. Iki bonces kapan iki? Aku kudu mundur iki. Wis apa-apa. Iki Gak bosok apa-apa. aja. Iya nek bosok ya dibuat to. Wes ngono jos. Iki lombok abang kok tinggo nyambel. Ini lho carane iki. Nek bosok-bosok. Dulu kok mbok ngisor, Dok? Heeh. Ya aja kok ngisor to, Dok. Piye Njukuk to neh. konsepmu? Ya njukuk neh. Ya iki sing nggo lombok. Heeh. Iki mbok gadah apa to, Dok iki? Iki mbok dhewekno neh, iki ngenekan karo kunci karo iki. Iki krai mbek iki. Terus cukup lombok, ada lombok. Ngono wis pokoknya seputar kegiatan pagi pemirsa. Wes ngono. Nah, nanti dilanjut lagi nek sarapan yo. Kok sik, guys, aja sik ya dikeki uyah leh. Uyah. Sedikit gula. Sidik gula. Terus ini terasi yang kemarin dari Mbak Innova itu, mari sedep ini. Oh, sik gak ketok. Ini. Wes. Ya, dari Mbak Innova terasinya. Ayo diulek ya. Kita ulek. 1 2 3. Wer. Nganggo godhong salam. Los, geprek, terus dikasih asem. Alon-alon wae. Iya, wis bar tak umbah lho. Ora panas kok. Ora panas, Intan. Enggak. Pelan-pelan. Piuk, oh cuma piuk malah muncrat kabeh kok aire. Piuk ngono. Lah kok waduh men jarake. Wedi yo. Iki kene banyune. Enek bar diumbah ibu. Aja dielokno banyune. Ndak ngono. Terus Koyo bumbune wedi aku. ben rondo setengah empuk. Kan wis molak-malik to, lagi bumbune ngono lho. Gah, wis Bu. Makasih ya Ibu mbok setengah ya. Heeh. Sarapannya hari ini Heeh. sangat sederhana. Abene Mas Nur. Sarapan, Bu. Bu sarapan. Monggo. Sarapan. Sayur asem, terus goreng tempe, enten iwak asin. Nggih, monggo. Ora tak ketokno Mbak Sis. Kowe cukupno ya. Gak apa-apa tak ketokno. Ki Mbak Sis, guys lho. Masih sekarang menemani Repa di rumah depan. Heeh. Niki ngangge terasi sing saking pemirsa bayi. Terasine niku Ku bayi darah apa kuwi bayi? tempe, anget-anget. Oh, tempe ya. Kok tak goreng neh. Niku sing enten teng kulkas dereng tumbas meleh, mugi-mugi bakul blonjo pun hadir. Heeh. Saya Mbak Bayi cek sarapan yuk. Heeh. Mbak sayur asem. Mm. Iwak asin, tempe karo sambel terasi. Iya. Wes, cus. Jus. Iki mah ngene Mbak Nana wis. Mboten Bayi niki kan dari mboten blonjo Bayi. Ceritane niku kan teng kulkas niku kula buka kulkas to, Bu. Enek tempe enten ngoten niku napa? Bayi anu ya kasih minum ya. Enten kerai, enten koro. Walah aku nek mampu nek wagi.
pengen kali balur bayi. Iya. Nggih. Sambelin nggih. Monggo monggo. Balur iwak asin pemirsa. Ngarani balur. Monggo monggo sarapan pagi. Bismillahirrahmanirrahim. Nambah. Nak jangan gini kok tuh. Mbak ini. Kudu halam. Pelan-pelan ya. Tahan bakon. Aku panas ya, mana wis mateng. Wis bar. Siti. Anu kurang mesko. Pas pada pun banjir. Wes. Ini piye? Ini Lagi apa? ketanggu agak Hmm. apa sarapanku aku dikirimin kayak apa Bulan ini bulan sebelah ya? buat ipan kayak apa kok goreng kayak telur Mantap. Jenengan coba pemirsa. Setelah lebaran, jenengan dahar yang bersantan-santan, terus mencoba sayur sing asem atau sayur sing bening-bening lah, nikmat banget. ini Masih mulai bu. Asin. Saya tempe nah. Mengambil mak goreng noneh, kok tak nenggone bakul blonjo ibu. Orang ngeten iki sayur roden ya ta bu. kan iya ngirim nggak desis ya kein nggak gitu Enak ya? Enak kurang mbah. enak Mantul lah, mantul sekali. Wong ini wis tahu mbah. Bunda Dewi bu, umbah-umbah ngantos jam 2 malam. Aku ngantuk mbak, makanya aku baru subuh turun les gak nama saya apa-apa. ya yang banyak mau nggak apa mau ini tak banyak itu mau Akhirnya lagi makan pemirsa, tapi cilik. Pelan-pelan dok, saiki ae. Mbah cilik, cilik apa? Mbah. duduknya sempat tuh Aku tak bisa Wis minum. Entah nah, mau sih setelah Duduknya selesai, sama. setelah agak, Bisa minum. Oh nggak ngurusi banyu, bunyi cuci, sambelnya winu ya. Terasinya tidak usah digoreng, tidak usah apa, langsung begitu nyambel. Jenengan pure kayak dia. kita sedang jangan Nggih, nanti, pun mateng. percaya kan harus ketok remuk, kita sini kita ketok remuk. Enak kan? Alhamdulillah baik. Mbak Apa tanduk neh ndang? tempatnya adik itu sehat pemirsa. Ya masih tak kok gak campur bayi karena bayi ya kayak gini badannya ya orang karuan rasanya mbak Kung ya kayak gitu disuruh kode sembuh ya mbak Kung pengen sini ya enggak apa-apa bayi pengen di sana ya enggak apa-apa wong sudah tua podo tuane podo senape gak ada masalah apa-apa pemirsa. Tidak ada masalah apa-apa. Pokoknya mbak Kung pengen kesini ya sini kan diantar anaknya, saya pengen sana ya diantar anak saya. Pokoknya tidak ada apa-apa karena kemarin tuh mbak Kung ya agak kurang Sakit, sehat, pemirsa. bayi ya kurang sehat, jadi diopenin anaknya Masing-masing. masing-masing, nggak ada permasalahan apa-apa. Kenapa kok nggak campur bayi? Campur bayi tidak apa-apa, diantar sini tidak apa-apa. Saya ke sana tidak apa-apa, pokoknya tidak ada permasalahan apa-apa. Podo tuae, podo apike, dan podo rukun. Anak saya semuanya ya enggak apa-apa ya, tidak ada masalah. Kemarin sana ya
putrane Mbah Pung sedaya. Welcome, baik. Baik. Adik-adik Mbah Pung ya baik, semuanya baik. Itu ya pemirsa. Intinya gini pemirsa ya. Wis waret, Bu. Podo-podo sepuhe pengen anak-anaknya itu pengen ngabdi, pengen berbakti kepada orang tuanya masing-masing. Kemarin Mbah Kung gerah, anaknya kan pengen cerdak, pengen berbakti. Begitu pula Mbah Yi kemarin pas sakit. Kayak aku, kayak Dek Dewi. Ya Pengen lah berbakti mbak ibu. Suatu ketika nek podo sehate pengen berjumpa lagi, pengen bersama lagi. Bismillah, monggo. Sabar pemirsa, sabar. Kapan lagi nggih Mbak Yi kesempatan anak iso ya enggak ngerawat wong tua? datang kesempatan tuh Tidak ada kesempatan datang 2 kali. itu ya pemirsa. Jadi, Pokoknya maaf Bayi itu minta maaf karena ya selama ini Bayi yo kenapa kok gak sama Bayi, karena Bayi itu yo Mbak Yi dua awake sakit. dhewe niku ndak doyo. Ini kaki Bayi kalau umat tuh walah Masya Allah. Abot ya geringingan kesemutan. Karo Repa tak aku nih ngene pemirsa. Mbah Yi jam piro pipis dituntun. Mengkane kena opo Repa ndang gage gawe kamar mandi sing cedhak. Mbah Yi kan nguyah-nguyah pemirsa, dipempesi moh Mbah Yi. Saya kan Ma. 4 kali 5 kali kalau malam Langsung Repa kamar mandi itu. tuang jenggeret Mbah Yi langsung dituntun. Oh ya maaf lah mas saya. Karena yo wis tuwek wis ngene iki pokoke nguyah-nguyah tok ngene. Tak jeneng yo ndak pernah lah. Oh jenenge pipis yo ke kamar mandi ya tidak sesering kalau sudah tua pemirsa. Kalau sudah tua tuh Ya ondo aku cek mangan nduk ring kose. bisa direm bisa. Nah, masih muda kan bisa kroso iso dirasakno nanti ndak apa-apa gitu. Nek wis tuwa tuh lah rasane wis kudu ning kamar mandi ya. Ini kesempatan untuk anak-anak yang bisa merawat orang tua. Semangat deh. Laras ngendikane Mbah Yi, gak ada kesempatan datang 2 kali selama wong tua isih ana. Ora iso ngekeki bondo, ngekeki kasih sayang wis cukup. Jere ibuku. Saya itu udah istilahnya sama anak-anak itu yo sirku ya mau nuturi, ndak bisa ngasih papa, ndak apa-apa, cuma nuturi awor ngerti. Saya sudah senang sama anakku tuh. Nggak bisa Bayi, nggak bisa kayak popong, kayak mau saran, tutur. Nek aku njune kalian jenengan itu nggak kula Bu, panjang umur, sehat, paringi rezeki sing lancar berkah. Amin. Niku. Soalnya ngeten Mbak Yi, kula tesih dititipi karo Allah. Anak sing spesial. Bocah sing anak Semoga ya surga ya Allah. surga itu ya semoga ya bisa ngangkat derajate wong tua. Amin. Ngangkat derajate ibu. Amin. Karena selama ini ya sama ibu tok, sama baik, sama Kulik-kulike. Kan aku kecil sampai sekarang tuh sama Mbak baik ibu, tak sama baik kan. seluk beluk intan dia tak awer tak gendong ngalor ngidul golek Gorong terapi. Wis karo ibu. Ya ning kudus ya ning ndi ya Nang rumah sakit yo Bu yo. Digolek Ngarep Mbah Yi. Mbak Dewi boleh yang usi. penting saiki karek sehat karek ya Diiling aku disyukuri. Bu ambek lek wi. Disyukuri kasih nikmat sama Allah ini sih ndak ada intinya, ndak ada pokoknya segunung ya alhamdulillah. Amin. Paribasane loro-loro ora apa-apa saiki karek menikmati ya wis sehat. Kita nih sehat saiki mlakune duanter Bayi tinggal terus. Dulu itu 5 tahun belum bisa jalan pemirsa, masih gasrot. Nek berangkang ndak apa-apa ngesot ya dadi yo kathok wis Katok bolong. bolong kabeh. Sekarang sudah kayak gini matur nuwun wis nemok masak gunung Mbah iki Nggih. pokoke ngono pemirsa. Paribasane dhisik kaya ngono, ngomong ndak bisa, jalan ndak bisa. Sekarang wis pinter, wis Iso nyeneni aku. wis iso popo, iso mbah karo banyu. Yo ngewangi ya Ya ndak ada wis ngono ae Bu. wis tenang bebat Bu. Nggih nggih. Pokoknya gitu aja dulu pemirsa, nanti konten lebih lanjut lagi. Nggih. Masih ceritakno yo.
Kita Tuwa panjang kok kali lebar. Iki dikokne sampah ya. Iya. Kan kadang orang kan tidak melihat prosesnya. Ndeloke kan bola saiki sepuinu. Pinu. Ngene-ngene tapi kan di balik kita itu ceritanya sangat sangat berliku, pedih. Sangat perih tapi ya Ibarat biyen pemirsa, rasakno aku dhewe muga ibarat lalre menclok emoh. Ibaratnya lho ngono. iya Saking orang duwene jaman biyen ki tau tak lakoni dadi ya wis ngono ki lah ceritane. terus sakno ya renek enteke Enteke penting paling sehat sakniki. sehat wong dengan cara apapun Nggih. dengan cara ngoceh udah penting menghasilkan wong dulu yo terus kloro-kloro dilakoni Nggih, Mbak Yi. karek nemoni kebegjan Amin. mosok wonge poso terus yo nek badane Nggih, semangat nggih Mbak Ige. Semangat. Selanjutnya adalah kita akan memanfaatkan sayur-sayur yang ada dikelumpukke jadi guaring ringking. walah iki Kayak mangsa ketiga kae to pemirsa. Dadi ora duwe banyu blas ki lho lho. iki sing betul ngene iki carane nek Terus dibungkusi godhong. terus dikek nanangan Terus dikok ning nggone nang-nangan, dipanggang. Dipanggang iki dikukus dang ora apa-apa. Tapi sedep dipanggang Mbah Yi. Iya, Engko terus enten aromane gosong-gosonge godhong wonten niku lho. Mbah Yi, Intan iki nabati sak kaleng ndang. Ndek bengi kalih sakniki ki ndang telasi Mbah Yi. Bener sih. Malah apik banget dipangan. Ndek kae iki nabati isine pul saiki kan kantun sak kotak cilik. Cah cilik-cilik. Iki mertamu juga. Cah cilik-cilik ki mertamu pemirsa yo. Tapi ki mau njaluk sangu terus mlewayu ki. Ki lho nduk lendang. Aku duwe. Aku nek Mas duwe. Anake Mbak Surati ya tak tanggap ae. Jakarta. Nggih. Dedek pulang sama siapa? Sama mama. Lah papa. Papa di Jepang, Mbak. Nggih, Udah sekolah. Sudah. Cantik putih ngoten, Bu. Tapi ya yo. Bapaknya Jepang kok pemirsa. Udah kelas Bahasa berapa? Indonesia, Bayi? Kelas berapa? TKA, Mbak. TKA. Mbak, pakai ijazah nggak mau, Mbak. Aku udah punya. Lah Mbak sana dikasih yo tak kasih. Ayo toh Mbak sana. Tuntun ya, iya tak tuntun ya. Ayo tak tuntun. Sak pinten bayi gedene? Sak podo Anu. Dek Rafa. Yo sakmono iki lah. Duh, Dek Rafa 5 tahun nih bayi. Yo cek sih TKA. TKA. Dek, Indonesia karo nek apa jenenge Indomaret Indo apa jenenge Dek sing campuran ki apa Dek Indo blasteran kuwi Dek putra putrine Dek apik-apik ya Bu ya aku yo kae blasteran nih pemirsa maksudnya etan kali karo kulon kali Mbah Yi kulon kali Cece Salwa aku blasteran etan kali karo kulon kali pemirsa nggih. Walah lah kok ini terus ngawe-awe Mbah Yi. Kok terus dikok ning gone panggangan ngoten niku lho pemirsa. Ngene iki terus ngilingi jaman semono ibuke Mbah Yi yo ngene iki. Jenengan kula terus eling pas jek cilik, Mbah. Damel niku lho ketan pas jek mlocoti terus dipanggang ngoten niku lho, terus ditumbuk dikei klopo kaya apa ya. Nganggo apa ya? Tongkleng tonggleng tongkleng tongglong tong. Ngene iki lho toklek kuwi apa sih, Bu? Mbah Minah ka lho. Karo yonge lesung, nganggo lesung. Dadi pari sing ijek lagi apa Dek melecuti ngono kalau metu. Emping gawe emping pari Dek, tenan Dek. Winu Dek. Mbah Minah lek Sukesi kae gak muleh-muleh kok kene. Dek biyen duwe lesung duwa ku ngono pemirsa dienggo kotekan ngono. Nek grahana dipentungi ditotek-totek, pitik ngendhok ya dikandani, sapi meteng dikandani, wong-wong meteng dikongkon hamil dikongkon lus-lus wetenge, dikandani nek dina iki nek grahana. Ngono pemirsa, jaman kae.
Sal C. Diceluk Cece pemirsa. Cece Salwa. Kinara kon ngundange Cece Salwa. Cece ki artinya kan kakak ya, Dek ya? Mbak toh. Maaf kalau salah ya pemirsa. Cece itu kakak atau mbak ya? Demikian. Ndak ditutup. Ya wis ya pemirsa. Iya, terus Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cus. Doa terbaik untuk seluruh pemirsa dimanapun pemirsa berada ya. Semoga yang sakit yang paling kesembuhan untuk pejuang garis 2. Semoga Allah segera memberikan momongan yang salih-salihah di bulan iki. Wis bar Ramadan iki. Iki wis bar hari raya Idul Fitri. Kita mulai dari nol lagi. Semoga rezekinya pemirsa ditambah lancar. Usahanya yo lancar. Ya nduk ngono ya. Pamit dulu pemirsa. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cus, ki mang judulnya sarapan karo Mbah Yi sambil bercerita. Cus.